aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Saiki kok kaya berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Sopo jenenge reng? Patokol Baworsari. Waduh, wah. Ngleleng Raja Mas. Edian. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Klene dadak sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Siar. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono bathange Gareng. Hah? Langkaono bathange Gareng. Wah! Waduh ayune. Jan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sopo? Prabu Patokol Baworsari Ratu Nggiri Kadasan. Wah, alah nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang, wis ora peduli. Budaya aku entuk sasmitaning Dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Kaget aku. Tak kira memedi alas. Mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kalasereng. Prabu Kalasereng. Kalasereng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah! Wus panggih kalih pisan imboy maning pertapan kayuwanganira swela kringging aduh Gusti tingalana menjenengane nek gelem suluk nggih apik. Dalange. Ya meng aku ora tau piye. Nggih.
Nganu Mas, kula niku janjane ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Niki rak wancine pun gara-gara ta. Monggo kewajibane nek angger yaketen niki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kalih Pakde Petro. Kok mboten tindak niku janjane pripun? Aku jane mangkel karo Gareng karo Petro. Sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku. Oh, lucu arep do dinggo dhewe. Aku ora entuk lucu. Lha aku ora seneng mulai ora seneng aku ora carane kene. Wegah teges ora trio meneh wis andane madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah. Aja nganti aku kalah jur. Nggih. Trima aku ora melu ora masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro. Trima nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae kapalane meng kepala sama kepala. Wis ra tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lir wae kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu iki meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gak aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok nang cecake? Anggemu aku wong lanang kok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih. Kai kobes karo kai apa jenenge iki? Brambang dirajang, diirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono. Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyun ngapunten nek digangsal welas ken sesasi niku terus li ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pidike tanggane. Nek kira-kira ana sing ngendhok dijupuk mengke dosa. Carane sing duwe dikai separo. Kuwi dosane suda. Menjenengan menika mulang kok ya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem. Iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengit karo Petruk karo Gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam jemuah kliwon wingi. Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Bareng apa menyanyi kok? Kowe katonyo mencelat. Bar kae aku ra terus turu njaba ta? Nggih. Kowe tak kon turu dhewe. Wis Nyem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta? Aku terus turu njaba nggawa guleng gelar kloso. Nggih. Kaget atiku, Nyem. Sebabe aku ki ngimpi. Impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeki karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Arang nek gojeki ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tangane diplotroki kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina.
Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki Lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa wong lanang? Kurang apa kula? Ling ladeni wis sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek, ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Aduh. Kira-kira Ora dramatis ngono. Wagu kowe iki ora tau main Sandirawa. Santiwara. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Aku kuwi omah iki dieden-eden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku ki didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku. Wah, dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Anggere kowe jarangi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap. Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku bar iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nukoke kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing lut sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa, kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Karang samploke ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sapenake dhewe. Digeret-geret. Ah ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Gong. Ngapa Gong kok ora melu aku mlumpuk nang kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Nek ning mburi. Wer. Mara tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak eco-eco lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten nganu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih.
Lara apa kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bunga. Lho. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petruk. Piye? Oh, Mas Petruk. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula? Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajigur. Aku nek karo Adi kurang piye. Aku kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jale lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Colke. Oh, colke ra. Ra colke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Iya, gagah kono karo sampeyan. Ora dawa aku, ha. Ngawur senengane ora. Nekat. Meture saka kene iki ya dikekke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa Wer? Ora apa-apa aku lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marai gayeng malah marai sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki mek kembange wong turu to. Aku ngimpi dadi manten Tru. Oh to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Heh, ngono ku tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora, Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Neng aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye kok malah ora apik kedadiane, Le. Miat langening kalanggan agar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang gasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripun sami Mbawacana katrenjuh praptaning panenggak Pandhara Raden Harya Werkudara dados singak sangganing para rebat punakawan catur. Leng-lengeng triya mangungkung
manjing langit kelap-kelap. Aton lir king sanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik. Kok kadingaren Ndara? Ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong, garing tak tampa. Oh, urung wis nyebut kowe ya, Gong. Wah, tratapan aku terus. Santai tenang. Bekti kula nggih, Den. Ya Pitruk. Bekti kula nggih, Gus. Ya Bagong. Lho, apik kok tanggape apik. Enten apa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun, Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waradrawadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. lho. Ndara Waradrawadi. Ndara Waradrawadi. Ya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waradrawadi nanging ora bisa ana ing kandhakake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus? Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waradrawadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu wonten tumbal, Den. Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waradrawadi garwane Sinuhun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waradrawadi enggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal mboyong Bagong tak bekakak ana negara ing Ngamarta. Truk piye, Truk? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek ki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis kok telat. Ora perkara sih, remu ngabari kok, Gong. Ketok impen wana nyatane. Dadi manten tenan. Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati ale. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean. Ndara Werkudara ki nggo ngapa golek biawak? Oh. Basa budak koklok bekakak dudu biaya. Biaya mangkel dudu biawak bekakak basa. Lho, golek bekakak. Heeh. Sing arep dibekakak jare kowe. Hah? Sing arep dibekakak jare kowe. Tenane. Tenan, Gong. Yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waradrawadi kowe tak bekakak nang negara Ngamarta. Alah, jan wis yem titip ngomah aku tak mlayu wae. Terus Gong, mlayu le, sing banter mlayu Gong. Piye ae, Bro? Gerangan nangis bengok-bengok ora. Piye Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae nganti sak jangkah kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo.
meneng wae. Iki enek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengele iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Do ngopo nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu ngene? Slatak sisan kowe. Terus ngampiri Bagong, Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Semir iki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten. Durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Wara Dropadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Wara Dropadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadekake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu? Wak gajul mencelat iki. Wong kari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo. Bekakake ora liya kejaba mong. Trok edan kowe iki. Ya jigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trima, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jan wis. Ayo. Alah, Tuhan. Lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah aku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Truk. Reng. Kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang Pinabara ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara? Blas ora. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek wis duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis tak mlayu sing adoh. Ning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Aku cenanang cengel dus mecedel.
Modar aku. Ya. Mbangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip go ngopo. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Mesti ndek utang aku ki. Jan cilaka tenan. Wis piye iki apik iki? Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning Padas. Nek tiba ning Lendut mung temancep ndase. Clup ora modar, malah keloro-loro gagarota. Dadak ning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nalen-naleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele. Wah, jan repot wis. Tak niyati. Noya-nayo Baskara Titimbangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bakong bengi iki, golek dalaning pati. Wis ya, Tru. Wis ya, Rek. Aku jaluk pamit ketemu tak entane ning Lawang Swarga nomor 37. Wis ya, Rek. Iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak. Wis sadurunge tak uncalke. Ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Tak uncalke awakku tiba nang ngisor sirah ketatap watu pecah. Wis ya, Reng. Wis ya, Teruk. Aku njaluk pamit ya sayang, aku golek dalaning pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Genah empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Jan wis ngrekoso tenan iki. Wis piye arep golek dalaning pati. Wah, wis dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku. Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina. Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya wis rong mangkat Bathara Guru ya. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah ya Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamarate. Kula nyuwun perlindungan. Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathok. Mbak Pia Pathok. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan Pukulun. Kula nyuwun pitulungan Pukulun. Kaya ana swara lesung.
Iki meng Bathara-batharanan iki meng. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok tundang. Ande babung ting tong ting ting tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuk bruk. Perkentong waru doyong. Pak pong. Bolong kali coba sapa sing gawe? Bagong. Ning alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Nolea. Ngandel ora. Anake sapa ya ini gledian Dengkul kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten Pukulun kang dadi pewisik Paduka Pukulun? Kita udah ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kumajaya, Kumaratih, Kumawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya Kaneka Putra. Aneka mewarnai ora. Kaneka Putra. Alah, Pukulun. Ulun nyuwun pangapunten Pukulun. Kita Pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Kita kuwi omongan apa? Omongan tenan Pukulun. Kita kuwi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten Pukulun. Bagong, Nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Merga kita kuwi ingeng dadi tansah njampangi lakune Semar wong atuwa kita. mekaten Pukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngilokke swara ulun. Kita dewane ramitayani iki. Kaya Gojek iki. Iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya kene iki. Nggih Pukulun kaya ngertos. Tas pundi Pukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Pukulun. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Hamberung pakartine. Mateni kalan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu momong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 taun suwene. Nggih, Pukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 taun boten wangsul kula pegatan kalih bojo kula. Ngono sing iki sing anyar. Anyar Pukulun boten plastikan. Sampun boten plastikan, second Pukulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Pukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Pukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Pukulun ngampun suwe-suwe. Iya. Iki ana Ralendra, jenenge Prabu Kalasereng. Mekaten Pukulun. Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradrupadi, Bagong. Wah, keparat. Ya kosek. Kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasereng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradrupadi nggone nolak marang Kalasereng aja nganti winengku garwa dening Kalasereng. Mekaten Pukulun. Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasereng. Sawise Prabu Kalasereng engko mati,
Kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Pukulun, ampun guyon Pukulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi Pukulun. Kok kula kedah dados ratu? Udu watu, ratu. Serius Pukulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa materi Prabu Kala Sereng. Seranane kaparingan kalung Robyong Kencana nika kinarya mejahi Prabu Kala Sereng. Iya, ngono kuwi. Pukulan nyuwun pamit tambahin pangestu Pukulan. Ngapa? Kalunge dereng Pukulan. Ya kita cenanangan susu-susu kalung tampan ana nggih Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter Pukulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih Pukulun. Wis pusaka kalung Robyong Kala Sereng cocok kalung Robyong. Iya ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Nek pun tekan Kaliurang, Werna-werna ora. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok engko ketemu karo ratu sing aran Kala Sereng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit Pukulun madal pasilan mecahaken Prabu Kala Sereng Pukulun. Nyuwun pamit Pukulun. Mati jenengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Sri Pukulun. Ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing Pukulun. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho, nggih, nyuwun pamit Pukulun. Kaget tak kira memedi alas mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah! Ngono wae beres. Kok ana omong-omongan. Jelas Kala Sereng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Sereng. Bles modal. Iki lare dadi ratu piye iki? Ya, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Engko nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Giri Kadasar. Warga Giri Kadasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana ing Giri Kadasar, aku sing bakal mengku. Seksenana jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik.
Patokol, aja pakon anu patokol. Bawarsari. Marenos mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca ing surak mawurahan manengker gumuruh negari ing giri kadasar sedaya samyalok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Patokol Bawarsari menapa menika ingkang jejuluk Prabu Patokol Bawarsari mengkono iya pancen kepara nyata ana wanodya sristya warneng sapa asmamu Dik nami kula pun Drupadi. Wara Drupadi inggih kasinggihan mekaten. Gandeng negara nggih kadasar wis bedah kabeh padha dadi telukaning Prabu Patokol Bawarsari sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Patokol Bawarsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun kula sagah ngladosi panjenengan temenan inggih saestu teh wonten dawuh kowe pati kala seneng lho inggih pengen urip apa mati gesang sinuwun gesang tetep tak dadekke pati inggih sepatuku dilatih waduh ayo inggih ngestakaken dawuh rada reget ayo tak percaya inggih kowe krungu dhewe teh Prab Dewi Waradrupadi bakal dadi garwaku inggih cocok ora cocok sanget ngapusi wah cocok sanget ngapusi aku kaya ngene dhek kaya ngono kok cocok ki cocok lendra saka ngendi ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip siji pesti loro jodoh telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat tete inggih mula aku karo iki tetep jodoh inggih teh wonten dawuh sayang wonten mundur sithik wong yo calon bojo kesenggol ya yo ora apa-apa durung muhrim oh inggih nek wis ajib ijab nek wis ijab lagi entuk senggolan teh wonten dawuh kowe kon maju gelem ora bandem kursi inggih inggih wah ratune gawat kaya nggon inggih keparengipun kados pundi aku bakal dhaup karo Waradrupadi inggih ning ngerti ya teh aku tekan kene iki wis duwe yang lho sampun gadah pacangan wis pacang aku mapan negara Ngamarta sing aran Dewi Werkudara nuwun sewu sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten nek Raden Werkudara wonten aja ngeyel
Ngeye gantung kowe. Inggih. Mboten sinuwun mangkat sendika parengipun Lamaran Dewi Werkudara. Aku dhaup kudu garwa loro, Wara Drupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat to? sendika ngestaken dawuh. Bali ora entuk gawe tak pecah siramu. Non ngestaken dawuh sinuwun. Cintaku, sayangku. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak do diklithiki karo Nayaka-nayaka. Girika dasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, ali Pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Daup karo aku tak daup karo Dewi Werkudara. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Dong apa gedabikan iki? Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi, kepareng kula badhe nyuwara wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mindran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu, malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng Eyang utawa Bapa Begawan Durna nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Apa wis tekan saka lima Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul nang negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujude nyawane menungsa. Lho, nyawane menungsa sapa sing kudu dadekke bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong. Ya, Lah terus nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocah nyemplung jurang tak kira tekaning pati. Werkudara. Piye? Lah kok dadi ngawu gawar ngawur kowe, Ing ngatasé kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindake tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Werkudara, Piye? wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar Patih Sengkuni karo Begawan Durna? Wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lakon sing wis kelakon. Ngawu gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, nek ning apa-apane aja sambat nata Ndarawati lho. Tak tanggunge. Lho nuwun. Wah. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah datu ya negari Ngamarta.
dipun tepangaken sinuwun pepatih ngiri padasar kate kala pradeksa. Pepatih ngiri kadasar inggih wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan menapa leres menika negari Ngamarta pancen ora ana liya iki negara Ngamarta wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Patokol Baworsari inggih Prabu Kala Sereng anggenipun kepingin kaselak lan kumacelu anyedi dhateng putri ing Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Boten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Wah, cangkeme. Wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng nata Ndarawati. Wis ana lakon kaya ngene. Wis sakarmu tandhangono dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Patokol Baworsari ana buta laidak ndase. Menungso ratatanan wong lanang mbok wadonake lek nomripatmu gatekno gobokmu iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang. Wah kok patih meng dinyunyuk kuku kok mati. Kowe ora umur dawa teh jan patihe Prabu Patokol Baworsari kok ringkih teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah men kewer-kewer kuwandamu men aku dadi ratu kudu kejem. Wah jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Patokol Baworsari legane atiku. Waduh ayune. Jan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sapa? Prabu Patokol Baworsari Ratu Nggiri Kadasar. Wah, alah nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang, wis ora peduli. Budhe aku entuk sasmitaning dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang, ambung ya.
Werkudara? Wah, isin. Isin piye? Prabu Pathokol bawur sari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah, cangkeme mecucu. Arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusu. Lah iki tak takon karo kowe, Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati, terus Durna ngandhakake nek no Yai Waradropadi bakal timbule negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentala karo Bagong? Wah, ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetune lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora mung Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti gething karo kowe, mesti sengit karo kowe. wah, aku kudu piye? Sayangku, Wah, diadepi. momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nulan salaku tama Giram kula niku dodol es kok kon giram. Oh ya ndeng ra iso kowe ya mboten kaget. Sayangku Werkudara aja mlayu cah bagus ana cahayu. Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Pathokol Bawursari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Werkudara, sini ta. Sini sayangku. Tak kecup. Wow, kuwi piye kuwi? Kuwi piye kuwi? Wis to, menengo wae, kowe rasa bingung. Saiki kampok ora kowe. Wah, trimo digebuki wong 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to, kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kersa ngetokno cakra. Cakra keri. Wah, ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, tak terjang gununge. Upama dipalangi segara, tak cemplungi segarane, tak sat segarane. Oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Ah, kene sayang. Edan. Ayo cintaku, sayangku. Ngapae Pak kok mandek manguk? Turun dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adan saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Piye Pak, ayo gek sowan Ndara Pandhawa ndak ora kesuwen iki.
Engko ndak ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak. Ndara Markudara. Rasa jak omong. Nengke wae. Semar. Semar. Kula, Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene lagi samune kleru. Sampean blas ora neteske loh. Nalika ngoyak Bagong sampeyan dhewe. Aku njaluk ngapura. Enak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ora tak keke kok ngapura dijaluk. Petro, Nun. aku njaluk ngapura. Lho nek jane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula keloro-loro. Bagong glundung jurang. Nganti lora. Wis tak bedhek kok seneng ae. Bagong dimplok beruang. Wo. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho, ora ana. Terus pripun ta? Aku njaluk ngapura Semar. Semar. Aku njaluk ngapura Depol. Sing ngempun nggih empun. Sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng, sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Meso ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro. Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Kae mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong sumilaking pepadang. Coba cah loro petukno Pathokol Baworsari, nggih. Jare ora ikhlas aku. Nglabuhi wong jahat. Cah siji 500. Nah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin sah siji 500 kok sregepe. Aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senengane. Udus. Mandek. Bareng ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Asae kok kaya berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Sopo jenenge reng Pathokol Baworsari. Waduh, wah. Nggih leleng Raja Mas.
Edi. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis kita. Keline dadake sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Sian. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere-kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara, langkaono bathange Gareng. Hah? Langkaono bathange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku, kowe arep mungsuh karo aku seneng go menang apa? Motar. Ayo, Tru. Ya. Hai. Wah, hai. Wah ya. Ha. Oh ya. Wah ya. Wah ya. Wah ya. Ya. Wah, bener omonganmu, Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ayo. Piye Reng Dewangi ra? Dewangi, Tru. Tidak mendang modar bocah. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurah Petruk miwah Kelurah Garing. Ical wujuding Prabu Patokol Bawarsari. Wenteh ki Lurah Bagong. Sarengan kan Dyayuwara Drupadi. Wah! Modar. Sambato. Modar. Tru. Wes lan nyikep kuwi. Prabu Patokol Bawarsari to. Patokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Ngandel ora. Bagong. Dadi ratu. Kok iso Ketemu pukulan Bathara Brahma ngawur. Sik cendi saka Tru? Nerada. Ah. Nah terus tekan Girika Dasar Sing nyolong Dyayuwara Drupadi iki Nalendra Girika Dasar Prabu Kalasreng. ratune Wis tak pateni. Andarawara Drupadi. Sik. Oh iya. Akike dinganek-nganekke metu saka akik kejlungup ora. Ora jatuh, ora apa-apa. Ya syukur nek wis kondur. Wis ayem aku. Ayo. Bagong iki Nggih. ya syukur nek isih urip Tesih dilindungi karo sing gawe urip. iya. Pedro, Nun. Prabu Patokol Bawarsari nendi? Bagong, Nggih. arep rabi karo aku. Prasida. Nek sida ayu ijab. Mau. Ngarto ajar meneh. Bagong, Nun. aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa sing ngempun nggih empun. Semeneh niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan, ampun ninggal peninggal batin.
Jaman saniki akeh wong apus-apus, jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampean ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah, jagat niki geger, Den. Sampean satriya dadi patuladaning para kawula, ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi, bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya, sampean percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karuane bener, sing jeneng manungsa niki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara.